Nyata tenane. Waduh. Wah, gleleng iki. Ya ming sementen iki arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa malah ini. Ming mega tok medhun mawon. Nek medhun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes semene wae. Wah gleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya kiai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi-endi ketok tenan. Wah. Wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, edan. Wah, ora umum nek kae. Wewe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ndak dosa. Ora apa ini ki nek medhun pripun? Ya kari medhun ngono wae. Ya medhun landing. Mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyana-nyana ditimbali arek bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji gareng loro. Niki Petruk kali gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petruk, ora ana gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Bagong. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak. Iya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa. Kula niki ngenirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo. Ngoten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ngoten niku. Blegegek sak durita. Mel. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon dina iki tak teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat aku pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ampun salah tampa. Waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane. Kula wis bayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya. Lho, bolane ya ki apa? Jebolna niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong niku ngendikane ngaten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki mung papan sanepa, pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Mah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit, ora ana padha klirik-klirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Oh, dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye, Bagong? Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Puntadewa bisane kaya ngene merga bapakmu
bisane mukti ya merga bapakmu. Bapakmu momong Pandhawa wiwit jambang nganti celaprang. Mongko Puntadewa sak kandhang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikaning wong tuamu nadyan lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta apa Prabeya? Mboten. Duit? Iya, mboten. Panjenengan mboten presa nek saniki Semar niku wis iya, wis cukup menderita. Iya Bagong, nggih. Niku wis suwe. Iya, aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pranata cicis. Alon-alon Bagong. Ngono nggih. Karang cangkeme kejembaren e. Nek arep muni niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis Prabeya. Jamrut. Ergeni menika mboten, nanging pusaka Ngamarta Tetiga. Isih tenang. Durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta Tetiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Aku ki mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane sinuwun? Tumbak. Nah. Tumbak tempe karo welang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak karo welang angka kalih to. Payung Tunggul Naga angka 3 inggih menika Pustaka Jam Saipul Jam apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus Kelima Sada. Tetiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing Karang Kadempel dados syarat srana Bapak ngenipun bangun Pura Kencana. Werkudara, nggih. Piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5 ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehna. Semar kuwi gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Lelabuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane. Wenehna tinimbangane wong nganti bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas mbarep kakangku Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampeyan ngetutke. Nganti sepriki niki sampean wis dadi ratu, sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Niku kula ya ora tau njaluk undakan bayar, tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane Bapak. Iya ya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Juna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi penggenipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah, niku ya cocok. Bagong dalem menengo dhisik. Wah, cangkemmu iki kaya omong wae to ya. Kula ndereke mawon Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Koko Prabu menika wel maringaken pusaka tetiga menika kala wau, ajrih kula menawi kogel kagelan manah nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polahipun para Pandhawa? Bagong. Wektu dina iki apa ingin dadi aturing kadang-kadangku kabeh pusaka. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka Ngamarta 3 tumbak para welang payung Tunggul Naga, pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada,
mara boyongan marang jeneng ingsun ora bakal owel sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong. Yayi, kula wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Sampun ngantos ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi, sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan. Semar menika namung nuwun sewu. Kasaranipun namung batur. Ingkang sepisan radyaneh petangan kula. Lah kowe ngatasé Semar menika bakal mbangun pura kencana. Menika engko sepisan. Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Tuwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya ingkang badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalas buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngampil pusaka tetiga. Menika lair batos kinarya syarat sarana mbangun pura kencana nanging nuwun sewu. Pamanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngampil pusaka tetiga. Supados ing mangke saged ngembari dhateng pangawaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu gondeli Kyai Prabu tasih nganggep ing ngaraka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho. Kula ingkang gondeli pusaka tetiga menika Kyai Prabu. Nuwun sewu sinuwun Prabu Kars. Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Jawa Lima Cancah wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka telu. Tumbak Kara Welang, payung Tunggul Naga, pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sata. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka telu. Nuwun sewu. Sampeyan lek ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan lek metung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan. Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya apa? Niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebedhok atine Bagong ora masalah. Ada. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa Bagong. Nun nggih. Ora sah malang kerik. Lah pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Nggih kimu tinggi ya. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar ki diniat ta elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek ora prayoga. Bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Tahu Semar duwe niat sing elek. Semar niku pengen bangun pura kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara apik sing becik, bangun papan sing apik sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun, aja jotosang. Terus sing dintoki apa kula tak takon. Mula tontonan niku ya sing aja nganti on gugah huru-hara. Ngono. Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kowe. Ngono. Dadi kowe ora usah macem-macem ndak elek karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma lan sak Pandhawane.
Niku ategesan ateges. Niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Adan tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Ngunekke Semar kaya ngeten niku kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane sing ngalang-alangi." Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi usape kaya ngono, Ndrawati. Wani mbak kowe karo bapak? Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampe wong sampeyan dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelek-elek. Ngelek-elek wae. Kok ngono ora ngelek-elek. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelek-elek iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek. Bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok sik Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nek wae ora. Jawab wae. Kowe arep ngejawab apa? Jane ngeten. Ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Ndarawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak, niku tegese anak sing junjung mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabecikane wong tuwa. Nek kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Sari karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimat niki anane mung adu otot tak ladeni adu otot. Adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh. Ya wis ben modal. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wangsulan. Aja meneng wang-wangsulan ngeten iki Bagong. Metu njaba. Ngeten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa to omongi. Kula sampeyan ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Setyaki. Siraman nganggo tirtaning kesabaran aja ngono Setyaki. Dimas sing sabar. Kanjengipun. Kula Prabu menika sembahan kula. Nek Koko Prabu dicecamah dening wong kono-kono kula sing nyamah upamane sak pepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategal kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak sampeyan ora krasa sing tak sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kanjengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih? Mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggrek. Niati pripun? Kula wis ngerti kok sampean mesti mbelani Ratu Gusti sampean. Kok kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki. Tahu, roti. Nek mau kon baleni wis ora iso. Nantang Koko Prabu, mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki arep karo Koko Prabu, ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Ngono yo. Iki serius iya iki. Iki tenan iya, iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampeyan? Apane wong ngasut?
Ndara Werkudara ampun guyu. Niki lelucan kula niku kudu nggo penonton. Dudu nggo pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kadhe? Tak kira nek arep wani jebul ming. Sut. Ayo wani ya. Tura wani aku. Metu njaba ah. Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir sencake mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo nang ayo, tatutke ora bakal mesti karo kowe balan. Marganing Pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten kaperbawan kamurkaning ki Lurah Bagong miwah Raden Haryo Setyaki. Dadak sakoling mangke kaya ana kaeloaning jagat. Mengker ki Lurah Bagong dengan pusaka nengge tumbak karo welang payung tungganaga pustaka Jamus Klima Sada tut wuntat tindake ki Lurah Bagong. Senjata cakra ingkang tanpa beda panggraitaning kaya menungsa lumrah. Mulat tumbak karo welang payung tindake Lurah Bagong mijil saking kancing glunging nata Ndarawati. Nderekaken lampahing pusaka tetiga wow. Tresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramani mitiraning asta dumados sing daredah menika inggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang nganyirep dhateng kamurkanipun ngestaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi. Bala Pandhawa mbiyoga mulung mangung siring sata Kurawa kambahung Kesrugatite merut layut sagung Praratu Sang Sutama Yayi Raden napa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang nggih Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan menapa Koko Prabu mboten sumurup kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta Sedewa sajak wigati kaelokan sing endi dene kowe matur ngersaning barep kakangku iya Kamas nun sewu kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumur titik sak paripurnanipun lampan menika teka mboten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati. Kaelokan apa Dimas?
Sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta. Inggih menika tumbak kala welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miang jimat lima sada. Nyata benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para nalendra ingkang digdaya. Mila panggraitanipun lan prabéda kados dene titah swantah. Mbok menawi sami ngleresaken menapa ing dados penjanganipun Lurah Semar ketitik. Nalika semanten kumleyang piyambak tot wuntat lampahipun ki Lurah Bagong Koko Prabu. Werkudara, nggih. Nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Cak Putih nanging bener ngendikaning Sedewa ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalindra ingkang debya Surasekti mula ora aneh yen to panggraitane tan prabéda kaya titah Sedewa matur yen to pusaka telu mau banjur ngetutke marang lakuning Bagong. Wah, yen ngono pancen bener niate Semar. Ora kesasambku. Banjur becike piye Dimas dina samengko mbarep kakangku ora usah melu perkara Ngamarta. Terus pun kakang cedhak nyengkar kadempel. Mas Tuti apa kang dadi kersaning Lurah Semar Badranaya? Nggih, Rai. Ingkang rayi pun ragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yodipati Koko Prabu. Mengkono yayi, inggih kaya mengkono. Nekula Sedewa sira ingkang ndak dawuh supaya mranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuking Bagong apa dene kadangku Dimas Harya Setyaki mangsa Baranggon ki Mbudidaya kula ning sinaken dawuh Werkudara. Nggih. Tata-tata budal marang kadempel ya ayo tak dherekake barep kakangku. Sedewa babar pisan bojoning ingsun arsa kundur ngedaton kawula ana ning sinaken dawuh Parmadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa. Nuwun sewu Kanjeng Prabu. Ingkang putering pringgodanipun Gatotkaca Jumadung dawuh wanter pangawinipun paduka Kanjeng Prabu Indrawati. Miwah Rama Kyai Yodipati kula. Wa ingkang putering Jangkar pun Antarja Jumadung dawuh Rama Kyai wonten menapa kula Jumadung dawuh. Siwa Ireng Ndrawati aku nyadong dawuh, Bapak eneng wigati apa aku nyadong dawuh anak Antasena. Antarja Antasena wonten timbalanmu. Wektu dina iki wong tuamu Werkudara ora duwe wigati lawan atmajane. Ya mung wakmu Ndrawati ingkang ngawe. Lajeng paripun paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa? Ngerti ya, Nggih? Nalika semana wakmu tinimbalan swananing Praja Ngamarta, ingkang wigatine nyara wedhaku ing Ngamarta. Nanging babak anglayani jujul lan usuli. Durung nganti paripurna nggon punapa sabdaning Kyai Prabu Darma Kusuma sowane Panakawan Bagong. Nggone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka cacahe. Monggo Werkudara Janaka nekla Sedewa kabeh padha sarujuk. Ya mung wakmu Indrawati ing ora mathuk lawan ing ngatasé Semar kuwi. Derajate Panakawan Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune. Tegese Semar bakal ngungkuli Pandhawa. Nggih, mekaten wae. Iya. Mula wektu dina iki Bagong seling surup karo Setyaki. Yen nganti mengko dadi pasulayan Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan dawuhmu apa Pakde? Aja nganti karo ndhen gawe ewang-ewang ana pamanmu Garba Ruji. Ya kuwi Setyaki. Aja nganti Panakawan Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ing putra bincang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkata dina iki. Yen Bagong gelem bali tegese manut pangrahing para Pandhawa utamane yen Bagong ora gelem bali kowe tak paringi purba kalawan sesa mangsa Baranggonmu ngrenah kawan si Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit, Bu. Nggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca Antarja.
karo ngendikane Pak Dindrawati, wah yen sak gedhagan iki bapakmu kaya ora cocok, ora mathuk karo penemune wong tuamu Ndrawati. Teka malah Kresna kakangku bakal tegel karo Bagong Antasena. Piye, Pak? Kowe wae tak dawuhi. Heeh. Bagong petukno. Terus aja nganti Bagong kalah karo sing didhawuhi Kresna kakangku, nadyan kaya anakku dhewe Gatut karo Antarja. Ning pancen belani karo Setyaki. Kowe tak wenehi kewajiban kudu iso ngayomi karo ngono nggih cah bagus. Nek ngono penggalihe bapak padha karo atiku. Aku didhawuhi Siwa Ndrawati janjane ya ora cocok ora. Mongko kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar ki mesti apik. Wangune ana rasa sing ora prayoga. Ana penggaling Siwa Ndrawati wedi yen Siwa Ndrawati kuwi mengko didesuk sarta digusur dening kakekne Semar. Mbah, perkara kuwi aku ora ngerti. Sing baku aja nganti Bagong Kaningaya. Wah, aku ngrumangsa tau tate nampa pangudange Bagong. Tau tate digula wentah karo Bagong. Siap, Pak. Mangkat dina iki. Yo, senika ngesthake dawuh. Setyake tinunun gatanira wirang tumandang Setyaniku garwanira gawarnira ing Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Sik sabar, Om. Ora sak penake dhewe. Nek kula jane ora arep niku juragan kula e. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Ndrawati, mongko Sinuwun Ndrawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Senopati Ndrawati ning sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampeyan padha karo ana bebasane ning gabul pulute. Halo? Wes saniki sampeyan nek atur ngajar Bagong mengajar, terus entuk-entukane apa? Geger kahanane. Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak presa, bapak krungu, su bapak saya. Sing mateni Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut Taliwondo goleki Tenggar Barusi. Ketemu sampeyan, arep sampeyan wani para bapak. Hah? Piye iki kok ram dadi iki piye? Wis gleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Pripun? Monggo, ora masalah. Aku arep tak tonyo-tonyonen. Aku arep tak antem-antemen, ora masalah. Aku arep tak ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis lara kula. Mati nek perlu kula wujuti. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek. Bagong mung belani karo Bapak Semar. Merga Sinuwun Ndrawati nyenyamah jenenge Sinuwun Ndrawati seudon karo Semar Badranaya, dianggep Semar bakal ngembari panguwasaning para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Nek Sinuwun Ndrawati tau nek-nekke terus sampeyan arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah. Nek mung tok poloe aku ora masalah. Wis lor cilik lara gedhe tekane pati, tak wujutane ora masalah. Wah! Wah, wis sencake iki tenanan.
Tak kira nek gojek terus maplek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semalah kene kewahanan iki aku jelas kalah. Kono Senopati Ndarawati gak aku mung wong cepete kaya ngene. Nek nganti kono nggawa gada wesi kuning, aku ya ndek gada ning jelas kalah. Upama didu jelas nggon aku ajur. Yakin sumpah, wis iki nek aku ra mulih ning Karang Kajompel iso dadi kaya isih ngoyak ya Sensaki ya. Wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira wis mlayu, mbok mandeg le ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathoke. Kok dadi wuh perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Weh, Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangi. Ngopo, Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan. Rono ketemu Sencaki. Bul Kresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah, yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukani ngoyo ning dalan yem. Nangis wae. Sampeyan tekan riki mesti kowe Bagong wani karo Siwa Ndarawati. Pecah sirahmu dies. Piur modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis apa? Arep diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kowe tak kandhani. Apa? Lho ora basa. Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwaca Kakang Turjo, Mak Sik Setyaki kewangi Siwa Ndarawati. Heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya, tenan ora. Antasena badi sik ana Bagong gawe nenalmar. Ngoten. Ora. Tenane? Ora. Lah terus? Kon ngapae? Us. Anu kene apa? Bapak ngompo pangudangmu. Bapak ki tau tok kudang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentolo. Terus bapak dawuh karo aku Antasena. Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko wis sembrono. Ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu napa? Tenan. Nek pancen tenan maju meneh. Kon apa? Pedhuke Pak Sik Setyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangino, Sena. Us. Prengke aku modar. Kowe iki kok bengok-bengok iki apa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek muni arep ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kok. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kaserten? Yo. Apa? Pusaka? Ora. Daya kaserten apa? Tinatamen dadi menten. Ning kowe aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Ning awakmu. Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning mriki? Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh, ora. Niki ora. Napa riki ciut ning ngombo. Ketake ciut ning wis kuat jembar banget. Ora karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih, pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Iya. Engko kula lara-lara awak kula. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan? Iya, tenan. Wis, wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing ning awakmu, kowe mungsuh antem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati.
Amo Suramarata Jayamrata. Enteni kono Sencaki. Wis gawe yo. Ngampet ambegan. Gua aku tak manjin ke awakmu. Nek kowe digapak-gapak ki ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni Maya Wisnu Pratenta. Oh. Gong, wis. Nane? Wis. Sampe teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula kowe ngopo-ngopo iso. Masa? Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. Wah. Geleleng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, gleleng iki. Ya ming sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa malah ini. Ming mega tok medhun mawon. Nek medhun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes semene wae. Wah gleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya Kyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi ketok tenan. Wah. Wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, edan. Wah, ora umum nek kae. Weh lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ndak dosa. Berapa ini ki nek medhun pripun? Ya kari medhun ngono wae. Ya medhun landing. Wah, gleleng tenan nambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun nambles bumi. Mengarep memburi. Mengarep ana memburi kena. Wah, oh ya ming peteng kok. Ora ana apa-apa bumi iki ming lemah tok ning kok kaya le ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan tenan Darata tenan iki ampun tenan iki. Waduh. Wah, asem kuwi kuburan. Nyundul mayit aku wae. Rono wis cilaka ya ora weruh arah nek ning bumi iki jan wis. Wah, jan. Wah, aduh sapi teng. Tak srondol mongko jebol Ais kaya mapiur nang sirah semen ora apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambune. Jedul. Ya. Amo Suramarata Jayamrata ayo Wresni Wira. Setyaki Bima Kunting. Sini. Kowe mungsuh Bagong Kewirangan dina iki kowe. Sumbarmu manguwuh-uwuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe wis ngara menang karo aku. Ayo, ngantemo Bagong.
Ngantemo nek perlu gada wesi kuning, gada wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekanen pati aku meguru karo kowe tak andani. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Senjaki. Senjaki. Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Senjaki? Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangen Senjaki. Loh, bukan sulap, bukan sihir. Pokoknya ayo. Iki nameng nimblis sirahmu pecah dadi 8 Senjaki wae. Awas! Bejanani Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten menapa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menapa Bagong saged ngambah Dirgantara, kula aturi maspaosaken menika wonten nginggil menika kula semanggaken nggih. Mabur lagi entas. Dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua. Ayo. Sambato, colke. Piye, colke? Anak wani ora nglimpis saka mburi, colke. Duapure kaya ngene. Iso mabur, ora mung mabur. Delok, ayo. Udus. Ketok kowe. Gatotkaca kok JT men. Muran. Gugu arepe dhewe ayo sambata kowe. Mabur iso, ambles bumi iso. Apa-apa aku trampil mara gake sawangan. Lho iki yo langsung ambles bumi cus. Edan ora edan iki tenanan. Piye? Hah? Mendel meneh. Aku kulino kok tak ketokke ndase tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye ayo. Ndlup. Ayo kowe. Ayo metu regane atiku. Metu ya metu jandak dening aku. Wah, yo. Ayo. Sambato. Untir gulumu pedhot. Modar kowe. Kowe lah mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab apa? Kowe wis ngece karo Gatotkaca, kowe ngiyas karo Gatotkaca. Pun mang tugel, wis. Ora masalah. Wis mang puntir gulu kula, ilang ndase ora apa-apa, engko tak gantine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedhot jangkamu, mang pedhot. Hi mergane batimu. Wis rasa dadak ngeman karo Bagong. Mang pateni. Modar. Batur kurang ajar. Mati dening tangane Gatotkaca. Kyai Semar. Aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar, pidana apa sing bakal tak sandhang. Merga Bagong ngewiwi karo Gatotkaca, Bagong ngena karo Gatotkaca.
teganing pati mergo saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem ya akeh semute to kene iki, Bang. Edan. Agene karo wong dirubung semute gila. Oh, ala ndekno kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah mergo dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo, sapa lagi? Sapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk 3. Kene. Ayo sapa sing kira-kira mungsuh Bagong legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Wangsareja, Gus. Antarja kok Wangsareja. Iki kakangne Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Apa rumasamu tuh anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku meng kowe, Jo. Lus. Jajo ya wis men apa? Apa kowe ndek kekuatan sawangen, Kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delone ora percaya. Endi mabur? Iki mau. Aku nek mabur ora tau suwe kok, Jo. Sedhela wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki delon. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki. Oh, bajigur iki. Metu ora omong-omong. Soale iki nek metu omong, aja mung meneng wae. Apa nyasmitani? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora mung tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono kuwi, Gong. Ha iki piye iki ijak siji ae. Ora mlebu meneh arek. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh kene yo. Cah sirahmu mutar kowe ora. Pansane, "Maye jek ngomong." Apa itu? Dimas Wanasena, "Oh, Kang. Kok malah ngewangi Bagong?" Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paring dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwa Ndarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sikul karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Cengengesan tak keplak sirahmu. Piye ditantang adine ora wani. Iki luwih enom lho. Luwih enom yo men. Rasa cerewet. Mundur. Udah mlaku kok mundur ki ngopo? Engko senene. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong? Heeh. Ya nek panjenengan gendak sing karo Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena mergo aku entuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul.
kariwani apa ora? Oh, to. Hus. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Alah wedi wae. Pucet tok. Ketok raine pucet kok. Nek aku gelut karo wadiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Wis ya ora ngono. Iki kan masalahmu, masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mengarep pengen nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa. Mergo penonton semene iki lho ana sing ngerti gerute Antasena karo Antarja. Nggih to sederek. Wah, edan malah diumumke iki piye to? Nggih, wani ora? Ora. Ah, ngono malah jelas. Wis ngono nggih minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwae. Nesu wae, nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak riyo. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena ya. Malah Kakang Garukaca kandhanono. Mengko aku kowe karo aku karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngopo, Edwan? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Us. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih, nggih pun rika mengke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis bagong ngono wae. Nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blas ra nyuwara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Kowe tak tothok lambemu lho. Wis kowe bali yo. Weh, atra ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak Kara Welang, payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Seneni bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika. Gong, tak kira bapakmu ki pancen niyate apik. Buktine Noleo. Pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe. Darius. Iya. Ngono aku noleh ra ana apa-apa. Noleo sik to, tak culek matamu lho. Iya, aku kasar ya suwe-suwe. Omong dipaido ngono kok mripat arep diculek ora. Udus. Weh, lah kok nyoto ta iki? Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki Tumbak Kara Welang. sing mingkup nika Payung Tunggul Naga. sing kaya layangmu. Wah, iso nyanyi barang kowe. Iso wae. Hus iki wong edan. Nun ngapunten aku lho niku iso bales ya biasane refill. Reflek nek ro gareng niku sok balas-balasan ngonten niku soalé ora. Lah terus sing kaya gir becak niku Hus. Kuwi senjata cakra. senjata cakra. Iya. Wah, jan kok malah papat. Kuwi katondo nek kelakuaning utawa tumindahing Siwa Ndrawati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kancing Gelunge. Terus Gawanen. oke. Kula gawa nggih. Ya. Mungkin aku alat Waton kowe nyembah ping 3 ora kuwalat. Le nyekel nganggo tangan tengen, ora tangan kiwa. Tangan kiwa ki kotor. Sampeyan kok iso basa Indonesia? Reget. Ora ngoten. Wis suwe Jeng. Kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. 1, 2, 3 wis. Ngono. Tengen. Tengen. Ngegedete. Aku iso omong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen. Iki sik biasane ciduk. Iki. Piuk ngono. Wes. Gawanen ngono. Nggih, nyuwun pamit nggih, Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa.
ngati-ati kono Gong. Pasrahke bapakmu nggih, nggo aku nyusul kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ngames nggih. Yo. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kanggo mitir kang mitiran ing asta Arjuna wonten maring adhawuh. Bareng tak sawang kadohan lah kok Bagong malah ndothong-ndothong pusaka. Nyatanipun sanes niatipun Bagong. Namung pusaka ingkang bidal piyambak saking pagedhongan pusaka Koko Prabu. Wela dalah. Ora pati ndugamana mbok menawa Kyai Semar nggunakake kekuatane supaya iso ambedhol pusaka ngamarta katelune. Lajeng kepareng paduka Arjuna kula wonten maring adhawuh. Ora jeneng pun Kakang aja iki lawan Siadi. Nanging saka penemuku apa ora luwih becik lamun dicoba ditodhi lahir batine Kyai Semar. Pareng paduka kados pundi? Aku tak nanjihke marang Kayiwangan. Panangkaran Suralaya sowan liwang pukulun Bathara Guru. Babakan perkara iki ora tak anggap enteng, nanging tak anggap abot. Sabab yen to anti kasembadan gegayaning Kyai Semar tan wurunga mengko bakal ngembari marang kadewatan. Nah itu lho mengkaten ajeng menapa tindak paduka kula nderekaken tunggunen sawetara ning kene wae Janaka. Mengko aku rasuwe bakal bali meneh ning papan kene. Sendika ngestaken dawuh Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Iya, Kyai.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra
Palelumut ambrang kanggeng Hawita denceng dencengan Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra perkencong warudayong Pak Pong bolong kali codhe sapa sing gawe punawi ndi mila kayuwangan katingal wonten gara-gara menika mboten pangling kadisowanipun titah Pujangkara pun Kresna ing abiyantara ngersanipun ingkang rayipun Jatimurti Kakang alah ae nggih menika sawanipun Kresna ngabiyantara Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila awon sae lepat restu menika timbalana menapa wigatosipun dening Kresna ngabiyantara di Kakang Narada lenggah ingkang langkung sekeca. Kula nom ngesnaken dawuh. Kresna padha kanthi harja saprapta kita Narayana. Nggih pulun. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang wayahipun Kresna. Napa kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo pukulun yaya luntampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Bayana pigati apa dene jeneng kita ngabiyantara. Monggo tanpa tinimbalan Narayana. Wale-wale menapa pukulun? Sowan kula wonten Paduka Hyang Adi pukulun menika namung badhe asung pekabaran bab apa? Kelampane ingkang dumados wonten ing jagat. Nalika semanten ingkang wayah sumandhaten negari Ngamarta nanging dumadakan boten kanyana-nyana wonten sawanipun Panakawan Bagong ingkang diutus dening Kyai Semar nyana widhekaken utawi mbabar lelampahan bilih samangke Semar badhe ambangun Pura Kencana. Apa ana ingkang kleru babagan Kakang Ismaya nggone bakal ambangun Pura Kencana. Nuwun sewu pukulun. Mboten nama kula badhe nglincipi carang apa-apa babar pisan mboten namung panggrahitanipun ingkang manah Panarayana inggihipun Kresna. Lalampanipun Kyai Semar inggih mekaten menika kala wau inggih to menawi mangke mboten wonten menapa-menapa tegesipun mboten wonten ceceking raos Kyai Lurah Semar anggenipun badhe kepengin minggah derajatipun saking Panakawan anggayuk derajat ingkang langkung inggil langkung-langkung menawi anggenipun mbangun Pura Kencana menika kala wau tumunten badhe ngembari pangaos paduka menapa mboten badhe angliling semi dhateng asmanipun kadewatan tuwin menapa mboten nami badhe angasoraken dhateng derajatipun kadewatan pukulun Pandhita kang kiraya wangsit pindha kombang hangat saping tawang susu angin ngendi gone Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narada punapi Kresna sowan dhateng Kayiwangan munjuk atur babagan perkawis menika. Mangke riyen lho, Dik, mangke riyen. Mestinipun Adi Guru langkung pana bab pambeganipun Kakang Ismaya. Dernyatanipun menika tasih kula warga Paduka piyambak mongko wiwit rumiyin nganti dumugi sak mangke. Kakang Semar anggenipun gesang wonten ing Madyapada menika mboten gadhahi niat ingkang ngawon dhateng sinten kemawon. Mila menapa dipun aturaken Deting Kresna menika kedadipun petang. Sampun ngantos duna dung kaping tembe wingkingipun di Adi Jatimurti. Inggih Kakang. Namung tumrap kula menapa ingkang dipun aturaken Kresna menika wonten leresipun. Wonten leresipun sebabipun Kakang Ismaya menika mboten wujuding dewa nanging sampun manjalma dados titah. Nadyan panjalmaning kadewatan nanging Semar menika menungsa lumrah. Mila kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Menawi sanesipun monggo dipun dakwa kados mekaten. Nanging menawi Semar menika langka, anggenipun piyambakipun menika supe dhateng kawontenanipun. Semar menika mboten badhe kelampahan lali dhateng jejeripun. Mila bab menika sampun ngantos
Paduka Adi Prawesi Bathara Guru tumunten grahita bilih Semar gadhahi niat ingkang boten sae. Saenipun dipriksa kemawon. Inggih, Kakang Narada, mangke kula ingkang badhe ndhawuhaken sewiji-wiji. Inggih kula semanggaken. Nanging ingkang bijaksana lho, Di, sampun ngantos panjenengan boten adil tumrap sinten kemawon. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Banjur niat kita ingkang kaya mengkono mau, darbe niat ingkang kepriye? Mara gage matur marang panjenengan ulun. Pukulun. Menawi namung kula badan sapata anggenipun ngemutaken dhateng Semar menika mangke boten badhe nggadahi kegiatan menapa-menapa. Nanging menawi paduka Hyang Adi Pukulun ingkang jumangkah tuwin ambudi sarana supados sak mangke Semar menika kala wau nyabaraken ingkang dados gegayuhanipun, kula kinten badhe kasembadan. Nanging lamun ulun ingkang bakal nyabarake karepaning Kakang Ismaya tan wurunga iki mengko mesti bakal dadi daredah padha kadang. Kang kaya mengkono mboya bakal becik kedadiane Kresna. Lajeng parang maduka, kita bakal ulun paringi wadyabala. Kita bakal ulun suwun paringi ngampil wujuding wadyabala ingkang keduga Girigudha lawan Semar. Nggone bakal mbangun pura kencana. Mekaten Pukulun? Ya. Lajeng sinten ing mengene dados rawang kula anggenipun badhe nyabaraken gayanipun Semar Badranaya. Tunggu sawetara ulun nimbali sowaning permoni ya Bathari Durga Kresna. Napa istanaken dawuh. Pandhawa tata gati Wisraya siung nyoma wingis-wingis tutuk mengolir guwa sela mangleng tutuk mengolir guwa sela mangleng permoni kula wonten timbalan ngadhawuh Hyang Adi Pukulun wantrangen paduka miji dhateng wiswanipun ingkang ngarayi pun Mandya Bathari Durga. Kita aja enak-enak kapinak mesti wae akeh para berkasaan baju barat ingkang butuh pangan dina samengko. Nona inggih mekaten sabda paduka. Kresna sowan Semar darbi gegayuhan bangun pura kencana. Monggo Kresna butuh ruwang supaya bisa nyabarake karepaning Semar Badranaya. Lajeng parang paduka ketapna wadyabala ngombyong marang lakuning Kresna. Supaya Girigudha kabeh para kawula kang mapan ning Karang Kadempel. Malah kita ulun keparengake njarah rayah Karang Kadempel. Tobat. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun lajeng sakmangke prawi dipun parengaken kula badhe sarembag lan nata Ndarawati. Ya mangsa Baraka Kresna wonten paring adhawuh Pukulun. Ora susah mapan ning kayewangan ayo tak kanthi manjing repat kepanasan. Sawise kowe mudhun ana ing jagat ana ing Janaloka. Kepiye munggo iku pertikalmu aku mung kari manut sing bakal ngetapake para wadyabala supaya Girigudha kananing kawula Karang Kadempel aja nganti Semar kasembadan bangun pura kencana. Suwawi Pukulun kula dherekaken. Pukulun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Narayana. Nun iki istanaken dawuh. Kula nyuwun pamit Pukulun. Ya Durga. Kula menika mboten badhe tumut-tumut perkawis menika, nanging kula menika didapuk dadi kamituwaning kayewangan. Kula menika nggadahi kewajiban njejeke sing bengkong, benerke sing luput. Ning pendak-pendak Adi Prawesi Bathara Guru menika menawi nampi aturipun ing Raka Gusti Pangdalu dalem menika mboten ate dipun dahar. Cobi to.
Lajeng kula menika mapan wonten ing kayangan menika tasih dipun agem minangka kami tuwa menapa mboten? Kakang Rada. Punawi? Kula sampun matur. Inggih. Menawi Semar menika jalma wantah. Nadyan piyambakipun menika titising Kakang Ismaya nanging blegeripun titah lumrah. Ah nggih, leres. Ing naminipun titah menika menawi nggadahi gegayuhan kedah wonten pacobanipun awit menawi kanugrahan menika nyaketi pacoban menika ugi badhe andhatengi. Ah inggih. Menawi samangke Semar saged ngrampungi pacoban ingkang wujud nata Ndrawati tuwin para baju barat. Kula kinten Semar badhe kasembatanipun badhe ambangun Pura Kencana nanging menawi boten ateges wonten ceceking manahipun Kyai Semar. Anggenipun darbe gegayuhan sanesipun bangun Pura Kencana kados ingkang dipun aturaken Kresna menika kala wau Kakang. Dalah. Alah. Jebul kula mboten ngertos dhateng legetaning penggalih Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi tetela mekaten menika namung mujudaken satunggiling pacoban Kakang Rada kaleresan kepareng Paduka. Monggo dipun titip priksa sinambi nganglang jagat. Monggo Dik kula dherekaken Indra wonten timbalan. Tunggunen kayiwangan ingsun nedya nganglang bawana. Lho niki sembah kula ingkang dherekaken Jengkar Paduka Hyang Adi Pukulut. Blegek sadulita mel. Ndara. Kula ngaturaken panuwun nggih Den. Dene Ndara sampun paring ampil wujuding pusaka tetiga. Malah mboten namung pusaka telu cacahe ning klebu senjata cakra nggih katut enten Karang Kadempel. Kyai Semar satemene ora panjenengan ingsun prapta ana ing Karang Kadempel sayekti amung kepengin njumbuhake kelawan lelakon ingkang wis dumadya ning Karang Kadempel ingkang magepokan kaliyan Bagong. Nggih, pripun? Apa pancen kepara nyata yen to pusaka katelu tut wuntat kelawan laku ning Bagong? Mboten kleru. Pancen pusaka telu tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Klima Sada pun dibeta dening anak kula Bagong. Lah pripun? Kakang Semar sayekti mung mbuktekake tegese ya wis yen pancen kedadiane kaya mengkono panjenengan ingsun ora dadi ngopo. Malah ingsun prapta ana ing Karang Kadempel sayekti mung jumurung marang kersaning Kyai Semar Badranaya. Ya Semar. Praptaku ning Karang Kadempel nderekake barep sayekti mung jumurung marang kersaning Semar Badranaya nggone bangun Pura Kencana. Muga-muga bisa kasembadan lan bisa dijabahi dening panguwasaning Dat Kawruwing Dat Semar Badranaya. Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Matur nuwun Den. Nang niki durung paja-paja jeng kula wiwiti sabab tumrap kula kula kok ati kula kemesar ora penak. Mila Ndara monggo latri lenggah wonten pepengkeran langkung rumiyin. Mangke enten kedadosan apa nek pun padhang kananing Karang Kadempel nembe ajeng kula wiwiti anggenipun bangun Pura Kencana Ndara. Semareka den prayekna semuriris
mareka den prayitna semurire seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja wah putra-putra Pandhawa Truk Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja wah putra-putra Pandhawa Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja gong areng apa darene kuwi sing mburi loro karo ratrima terus apa piye gong aja ngono iki Kakang Garwaca Kakang Antarja wis sarembug karo aku lan wis manunggal karo aku. Wah, tak kira nek arep motol ndasku meneh. Ditugel guluku mau Truk. Apa? Nek ra kenggonan Ndara Antasena modar aku wis ra duwe adik kok. Aku kowe. Wah, jan. Bagong aku njaluk ngapura. Padha-padha. Us. Ora basa karo aku. Nggih, sami-sami njing mlen niku nek anten perkara dirembug ora sak penake dhewe. Iya, Bagong nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Mboten dados napa? Wigatosipun napa, Ndara? Tekaku ning papan kene, Wa Semar saya timing kepengin jaga marang katentremaning Karang Kadempel. Jare si Wa Semar bakal duwe gawe. Ah, nggih. Mula Kang Sangka kuwi mesti wae mbutuhake nom-noman kaya aku, kaya Kakang Garwaca apa dene Kakang Antarja. Nang kene aku arep bantu karo Siwa Semar Badranaya. Ah, matur nuwun Den. Mletik penggalih panjenengan nggih. Nek ngoten kula titip katentremaning Karang Kadempel karo sampeyan. Nek enten apa-napa mangrampungi kula tak nemoni kalih sinuwun Prabu Darmakusuma nggih Ndara. Ya, Siwa Semar sing ati-ati nggih. Lang-langing dia manguh.
Durga. Aku kok ndelokke ora. Karepku arep tak tonton dhewe. Demit ora ndulit setan ora dian. Demit ora ndulit setan ora dian. Yen to Yuwana. Oh gareng to. Tak kira tuyul matamu ora. Oh cilik pincang kaya tuyul lho. Gus, Darantasena satu persatu pun padha kendang ngamragana. Larta saking Gudha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri ayo wong karang kadempel dadi panganing Sardula Seta. Mak Cilik eling sing duwe gawe iki Siwa Semar. Sampeyan dimong karo kakekne Semar saka cilik nganti dewasa. Apa kakekne Semar ming duwe niat pengen bangun pura kencana sampeyan mentala ngridu karepaning Kyai Semar Badranaya Mak Cilik. Wah. Nah, rak ngono eling ya ming merga didhawuhi Kaka Prabu. So nenek ana sing dawuh ki dipetung bener karo orane. Nek bener dilakoni, nek ora ya ora usah dilakoni. Iya Antasena. Kono mlumpuk ning Karang Kadempel. Iya nggih. Wah. Wah. Ayo amuk Semar iki jajal werka. Nek sampeyan pun gelem ngamuk kaya ngoten niku sapa sing arep ngalahke sampeyan, Jawi? Salira yaksa gedene kliwat. Mongko sampeyan kesinungan tadigdayan. Nek ming telung kedheping netra wae Karang Kadempel ludes keles ning napa nggih ajeng kelakon kaya ngoten? Mangsawang to, panjenengan menika kang paningal sewu isa maca batine sak pepadane. Mang tonton nek ana niat elek saka atine Semar mboten sah sampeyan ngamuk, kula munggah teng kayangan kula tak nyemplungke awak kula teng kawah. Ning nek atine Semar sik mbok ampun kaya ngoten to, Gus. Kaya ilang kawaskitaning Sang Hyang Bathara Wisnu, Dara. Kakang Semar sekira kelupetanku aku nyuwun mangapura mboten napa-napa. Mang mlempak teng Karang Kadempel Durga sak wadyabalane kula singkirke. Iya ya Kakang Nayantaka. Batok-batok. Durga ora gelem nggawa bali rombongamu. Mung suwe Semar Badranaya. Inggih Kyai kula sampun kapok. Sing picak dituntun sing mlempa digendhong. Wadya balamu ganggu gawe katentremaning dulur-dulurku telung dusun iki. Mung suwe Semar. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Arsa madangi jagat tuk mungu-mungu paning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat kena soroting surya
Mega lan gunung Karang kadempel pun padhang, Pandhawa pun mlumpuk, Sinuwun Darawati ugi sampun rawuh. Ya. Wiwit dina niki ajeng kula miwiti mbangun pura Kencana.